Bapak Ibu, adicara abdi nikah badhe kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basara fajalahu nasaba wa sirra. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin khairil wara wa ala alihi wa ashabihi tasliman katsira. Amma ba'du. Warsanipun sang janing para alim kang satu dahat kinabekten, para sepuh pini sepuh, sumarambaing para kadang, baryagung calon kadang pisan dalah, putra agung kang hamengku gati, sang janing para tamu minulya kagung semono putri kang sautauhu dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Kebareng ing rika lenggan enjang menika tumapa ing adicara abdu nikah. Tumrap dauping calon risang tumanten saringgit Kusumaning Ayu Septiani Devi Kirana putri panjenenganipun Bapak Jasmin dala Ibu Sri Setiarsih kebareng badhe winengku Yujinatu Kromo Roko Mas Bagus Ari Fasa Indra Atmojo Bapak Guntalip Suwargi dala Ibu Vita Suryaningsih ing rika lenggan enjang menika badhe kapurwakan kawiwitan kanthi nut laksita cara rinantam mekaten kaeko purwaka katiwa kalih babaring khotbah nikah miwah wijiling donga abdu nikah katri wasantika taklik kalajengaken tapa asma tandha asta ing pustaka pikukuing palakrama parandene kang pungkasan panutup senembara tambang minulya kebareng anu medhaaken tumapaing adicara kang kaeka purwaka monggo kapurwakan sarengan kanthi hamaos Ummul Kitab murih samudayanipun manggih rahayu liridho ilah wa bisafaati Rasulillah bisiril asroril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli walidayya walil mu'minina amin. Ndongkap adicara kadya kalih nenggih babaring khotbah nikah miwawi jiling donga abdu nikah kepareng katindakaken dening Bapak Naib nggih Bapak Penghulu miwah Simbah Mudin ingkang mujul saking kantor urusan agama Kemenak Kecamatan Gunung Wunggal sawetahipun sasana swasana nuwun kula dherekaken pangapunten karana kadang pisan menika ingkang ngasta wujuding mahar dereng rawuh kula kinten wau badhe dipun tindakaken sampun siyaga samudayanipun dereng dipun asa teges nika kandhek rumiyin nggih kandhek sauntawis angrantu rawuhipun ingkang ngasta wujuding arta mas kawin mahar mangke nembe pun lajengaken ngaten ya Mas. Ugi menika kadang urgen dereng rawuh pun aturi urgen saking kula rumiyin ya Mas ya maksimal audio sawontenipun. Nggih. Sinartan angrantu rawuhipun kadang kang sampun kawiji kangge hamiyak spining swasana wonten ing rika lenggan enjang menika ibu bapak sekalian amarwakane kangge cek audio rumiyin kersanipun samudayanipun saged lumaksana kanthi bermati jumbuh kalian kahanan bilih risang teman-teman menika anggenipun pinanggih karana ketaman asmara lang rumiyin. Mila cek audio ini pun lumantar ke Taman Asmoro sinareng maksimal audio nyuwun berkahing pangestu rahayu lancar kewala amin. Masih bersama Rena Make Up mijil saking Perum Tayu Kulon Layu Goddess Production Video Shooting.
saben wayah lingsir wengi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu kang dadi pepujaanku bingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa nyatane ora kuwowo ngrasake atiku sangsaya nelongso wis tak lali-lali malah sangsaya kelingan nganti tekan besok kapan nggonku mendem ora bisa turu apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman Hasmoro prasasat ora bisa lali esok awan bengi tansah beda ati maksimal audio Bondes Production Video Shooting Arya Cakri Klip Sinematik Local Foto juga Sunareng Kadang Werdo Rena Make Up Mijil saking Tayu Pati Bumi Menantani bingung rasane atiku arep sambat nanging karo sapa nyatane ora kuwowo ngrasake atiku sangsaya nelongso lali-lali malah sangsaya kelingan nganti tekan besok kapan nggonku mendem ora bisa turu kang lagi ke taman Hasmoro prasasat arang bisa lali esok awan bengi tansah beda ati prasasat arang bisa lali esok awan bengi tansah beda ati Alhamdulillah nggih niki pangapunten Bapak Ibu kirang duga mbok bilih mekaten pangapsaminipun kula suwun
Karena kadang kang kapiji minangka hangiringi ngregengaken swasana dereng rawuh, mila kula mendhet kanthi urgen pribadi. Mboten dados menapa nggih. Ngaturi weninga bilih kadang ingkang kapiji Sendratari Ramasinta menika ugi sampun siaga. Dados mangke cucuk lampah suba manggala ingkang nderekaken menika mawi tari klasik Ramasinta. Nika sampun siaga. Ugi mbok bilih Bapak Naib pangapunten karena jejiban panjenengan nggih kathah. Mestinipun badhe ngayahi kejiban sanesipun. Mongke wala kahanan kados mekaten ini namanya romantika kehidupan. Sabar nggih Mbak Mutin nggih. Nggih. Sak sampunipun kala wau pun aturi campur sari mestinipun langgam mangke kula aturi rikala wonten orjenipun. Kersanipun radi gayeng, ngoten. Nah, nika pun selingi dangdut rumiyin dados adicara saged regeng. Kala sampun campur sari, bilih sampun rawuh orjenipun mangke pun aturi langgam. Menika sawetawis kula padosaken dangdutipun rumiyin kangge ngregengaken swasana. Mugi pahargyan ing rikala lengkap enjang menika saged lumaksana kanthi sae. Wau kula matur kalian Mbah Naib menika wujuding salah satunggaling romantika kehidupan. Apa yang kita rencanakan dereng mesti kados ingkang sak wontenipun. Mila kedah dipun tampi kanthi sabar. Ngaten nggih. Maksimal kita coba dulu dangdut ya. Mbah Mutin saged monggo. Semoga Mbak Devi dan Mas Fasa selalu berbahagia. Amin. Yang menangis dan yang tertawa, yang bersedih dan yang gembira, selalu mewarnai hidup manusia, baik ia miskin ataupun kaya. Yang jelata dan yang ternama, yang tak punya dan yang berada, selalu merasakan suka dan duka. Itu romantika hidup di dunia. Suasana klasik masih bersama Rena Makeup Artist juga decoration full saking Perung Tayu, Kulon Tayu. Jangan lupa daratan apabila dalam kegembiraan. Dan jangan putus asa apabila di dalam kesedihan. Sedih dan gembira takkan selamanya, semua
yang menangis dan yang tertawa, yang bersedih dan yang gembira, selalu mewarnai hidup manusia, baik ia miskin ataupun kaya. Yang celaka dan yang ternama, yang tak punya dan yang berada, selalu merasakan suka dan duka. Itu romantika hidup di dunia. Dereng wonten sasmita nggih, dereng dugi mriki to keluarga. Kakak ben rawuh kula diraken wilujeng rawuhipun Bapak Ibu kepareng ngrantu Bariagung kang wijil saking Ngabla. Tak berarti yang kaya selalu hidup dalam kegembiraan. Berarti yang apa selalu hidup di dalam kesedihan. Di sana letaknya keadilan Tuhan, sedih dan gembira sama diberikan, keduanya itu sebagai ujian. Yang menangis dan yang tertawa, yang bersedih dan yang gembira, selalu mewarnai hidup manusia, baik ia miskin ataupun kaya. Yang celaka dan yang ternama, yang tak punya dan yang berada, selalu merasakan suka dan duka. Itu romantika hidup di dunia. Romantika hidup di dunia. Bapak Ibu, sasmita tinampi bilih Bariagung kang mijil saking Ngablak sampun rawuh. Mila kula dherekaken handika sedaya siyaga diri sawiga ingkang timbir ingganipun para kadang among tamu.